Selamat pagi teman-teman. Sekarang kita tepatnya di sawah Kampung Telaga Sari, Distrik Burik. Mau panen padi. Ini padinya, sawahnya. Mau potong pakai mesin kombain. Kombainnya sana. Dan ini sawah yang sudah dipotong mau ditanam lagi. Tanam yang ketiga kali. Sudah diolah mau ditanam pakai mesin, tanam basah. Oke. Okay. Lihat guys. Cacae belahan super. Gondang. Parine normal, sehat. Orangnya homone. Super. Arep motong saya kira. Ngono oleh oke. Oke teman-teman, ini tanam mesin, tanam padi, tanam basah kalau gini bilang. Pakai mesin. Bang. Ayo teman-teman, cara tanam basah pakai mesin untuk benihnya. Sekarang mau dipasang di mesin, baru ditanam. Ayo, tunggu rapat. Kalau datang untuk ini, iya mulai belajar. Oke teman-teman, ini loh, mau foto Jawa itu ya untuk barengan-barengan apa apa pak? Ya, barengan-barengan. Tutorial cara memasang padi di mesin tanam. Ini benih pari timpari teluloro. Iya. Oke bare iki. Gare didorong. Kok nanam dhewe wis ini. Mati sampai tembus. Nanam begini lebih mudah, lebih cepat, lebih enak. Kita di Papua sudah diajarin nanam pakai mesin. Mantap. Iki wis nanam, gawe nanam, saiki potong. Oke. Arep motong parine. Go mesin saiki wis ora ngarit. Oh iki lho. Kombain. Wis ora ngarit. Motong nganggo iki tajam mari. Oleh oke resik ora berari-ari ade ning sawah. Wis sedelot rampung. Go mulai gabae. Go iki kombain. Biasanya kita pakai ini. Saya bawa ini motong semene mbane tak jam wis dadal duel rampung resik garek apa jenenge ngarani jamene wis parine entek nggo iki motong sip iki resik gabae elperku iki ngedai sak sapa sing arep wedahi lha ora ana elpere yo kudune ana elper ben iso gabae mlebu ning sadi anu di tada. Adeku iki ning kene ning mburi. Matang karung ngene. Oh iya, sak ya, iki sak. Rumah sudah. Wow, dari. Kok ne cita. Are buka iki ne, ane elet. Gun buka iki loro iki. Dadi lah iki nutup iso buka buka gapai kedok iki iso kare buka bae kedok resi iki kondang iki resi. Wis ora ngarit terus ora leser, wis gak gebros salah tuen. Ana mesin iki, wah, dot. Panen raya.